Arum gampange melati, kasar wulane dadari. Wong bagus sadya rumeksa nala, sasat yoring kartika. Kadya puspita ing Indra indra, hanjang kapitresna. Dik, Dik, kowe ning omah apa gak? Kepiye Mbak Trian apa? Dik, wis aku gak buka jok motorku. Loh, lah ngendi to Mbak montore? Aduh, Dik, iki piye to? Akhirnya tak jadi cepet. Dewe, Ya Allah, motorku hanya Riki. Aduh. ye apik ora? Ya apik, Mbak. Ya jelas no, wong warnane ijo royo-royo. Bayare lho, guys, ora kredit. Delok iki karo klambiku, padha apa ora? Mbak, motornya padha karo Mbak Endang ya? Ora. Kok sepodo iki? Dase ora kok, Gak. Jarine kita Mbak Endang satu tuku motor kaya aku ini jene kenapa? Jene wong-wong kita dhek duwe ngon-ngon. Masa to Mbak? Masa to Dik kowe iki gak percaya karo aku? Jajal, emane gak ningon-ningon, pas tuku motor kaya aku ngene iki. Beda karo aku, gajine bojoku gede. Terus dadine aku mampu ta. Sing asli iki to Dik, aku ki ditawani Fortuner, BMW, Lamborghini. Tapi aku yo merendah. Pas rene, bolak nih, piye carane iki? Kita sing kepisan ki pencet tombole sampai metu warna ijo. Terus iki pencet kaya kompor moronganan. Tapi mesinnya aja sampai mekan lo yo. Terus pencet set. Yo, kena kan? Wah, iya. Sing asli kita Dik, aku kis iso. Jadi aku mau dirimu. Alah, kok murah-murah ya? Seneng aku. Bala toyo, ayo. Duwe motor anyar kok. Ra iso gawene to? Alah, nek tanggo sirikan. Lho, enek diase karo Yayu. Lagi ngopo to, Dik? Walah iki lho Mbak, lagi petet-petet janganan. Kok tak delok-delok kok kumbahanmu akeh temenan to, Mbak? Wah, ya Allah. Lah piye to, Dik? Ngomong lagi keturutan lho. Ya sih. Piye iki? Kambine apik to? 700.000. Genek kortingan. Nenek kortingan yo silak udune Pak Lurah pecah. Terus iki pira iki? 200.000. Yo. Lah nek koyo ngono ki aku ya ora iso tuku to, Mbak. Lambimu ki larang-larang tak delok ki. Nah iki, semut iki regane mesak jutanan. Merek iki apa? BONITA. Aku kita Dik gak iso nek dikon tuku sing regane 1.000-an ngono kuwi. Rasane iki koyo saru ngono. Bojoku kita mesti nukokno aku sing bermerek-merek. Nek apa jenenge sing gak bermerek ngono iki aduh, ecek. Dek, berani sih. Sik. Bojoku nyeluk kae. Mesti dipan gekne kopi sing larang kae. Jenenge apa ki, Dik? Starbucks. Biasa ya. Loh, duh, emanku teblok kabeh. Jebul aku kon mlebu omah, dikon emplane koyo karo bojoku. Dek ini kesel yo wonge diase. Apa? Barang angkat-angkat. Tase pejabat-pejabat ngono kuwi lho. Apa main golf. Tapi aku percaya besok bojoku mesti dadi kayak pejabat-pejabat. Ya wis ya, Dik, kumbahanku wis rampung. Nggih Mbak, monggo. Dek ini ning desa rame-rame apa ya? Walah, kuwi to. Iki lho aku mbek DAC njumuk bantuan beras bulog kok pemerintah. Walah ngono kuwi bojoku jerene iki to nek mangan ngene rasane iki sepo, ya wajar. Bukan beras sing larang. Tapi carane ben iso entuk bantuan piye? Lah engko nek tak warai sekeluarga gak mangan, rasane sepok. Walah ya wis nek ngono
Aku tak melakukan supermarket, ning kono nek beras murah tapi berkualitas. Wis ya. Aku arep adus terus masak, tapi nasi goreng anyar loh. Ayo mampir gini. Ayo Iya, Mbak, kae. Ya. Di AC, aku meh takok, enak ngetri paket gak? Soalnya aku kebacut ngucet. Loh, kok ngucet lah? Mesin cucinya Dewi pas rusak, Mbak? Kok rusak toh, Dek? Ya ora. Aku toh mau ki mesin cuci, tapi ki bahasa Inggris. Tak pencet start, lah kok muter tau kudune kan start kan iku mode malam. Lah, iku lho Dek paket wis teko. Atas nama Ibu Sulatri Elizabeth, Nggih, Mas. COD beras 5 kilo, Ben Jakarta. Nggih. Tepi-tepi Bu, tumbas beras. Tembiku mboten enten Bu. Aduh, Mas iki piye to, Mas? Aku iki tuku beras ngene iku ben wong padha ngerti nek beras tuku beras saka Jakarta lho, Mas. Ya pun Ibu. Monggo diasih. Aku arep tuku apa bumbu nggo masak sego. Kok ning ndi ono ke lho, sego apa jenenge? Biryani. Ya wis ya, masih sam ngicil motor. Lho, Pak, argone ndi motore? Balekno to. Terus aku piye? Terus sasarno reno, lah TV kulkas mencuci ini Pak Sugeng nanti resiki. Engko tak salah angkutan. Oh alah diasih, mau Bapak senengane guyon ngono kuwi. Oh alah to Mbak, motore tibane titipane Pak Sugeng to tibane? Aku ki ya ora mungkin milih-milih barang wong ngono kuwi. Iya sih, lipstick, wadah, minyak, gulamu sing entek. Ayo Dek tak pembaske jalan-jalan ning mall. Dek, tapi sing mau aja dicerakne sapa-sapa ya. Ya asih. Ngene iki kok sore-sore iki rasane sepi ngono. Iya Mbak, yen sore desa iki rasane luwih ayem. Ya sih ya yuk, aku oleh lu jagungan ora? Iya Mbak, oleh. Ayo Rene. Aku ki sore ngene dadi mikir, sing tak lakoni kuwi mung pamer. Rasane pengen dianggep wong. Nganti lali nek urip kuwi kudu cukup. Urip ku ya ora kudu katon sugih, Mbak. Sing penting iki atine ayem. Iya Mbak, saiki aku ngerti. Barang larang, motor anyar, kabeh kuwi ora jamin tentrem. Sing gawe tentrem kuwi mung rasa syukur. Wis Mbak, sing penting saiki wis sadar. Tangga rukun, urip yo luwih enteng. Matur nuwun yo diasih Mbak Yayu, wis gelem sabar karo aku. Wiwit saiki aku pengen urip prasaja wae. Man who can't be moved, 'cause if one day you wake up